ditimbali ana ing kene. Kanthi adicara utawi dalam rangka inggih menika hari jadi Kalurahan Bendungan ingkang kaping 108. Oh iya, wis sak abad punjul pira kuwi? Ha iya. Sak abad punjul 108 taun. Lah iya. Kuwi wis suwe banget. Ketawake dhewe urung ana wis ana. Ha iya to ya. Ya awake dhewe wis ana iki dumadine Kalurahan Bendungan iki ya awake dhewe ya. Heeh ya. Mulane kuwi. Mengiki kanthi adicarane kuwi. Ya. Dalu punika dirawuhi dening panjenenganipun setunggal Bapak Purwanto SD ST. Ya. Saking DPRD Provinsi. Ya. Wonten ugi Bapak Sugeng Nurmanto SH MH DPRD Kabupaten Gunung Kidul. Ya. Wonten ugi Ibu Umyati SE DPRD Kabupaten Gunung Kidul. Ya. Bapak Suyanto SE DPRD Kabupaten Gunung Kidul. Oh ya. Wonten ugi rawuh jenengipun Bapak Penewu Karangmaja. Ya. Wonten ugi Bapak Penewu Ponjong. Wonten ugi Kapolsek saking Karangmaja, wonten ugi Dan Ramil Karangmaja. Ugi Lurah Sekamane won Karangmaja. Oh ya. Mugi rawuh Bapak Lurah Selang Wonosari. Oh ya alhamdulillah. Ugi matur sembah nuwun dumateng ngatur pamatur sembah nuwun ingkang tanpa pindan atas bantuanipun bapak-bapak anggota DPRD ingkang nderek partisipasi adicara hari jadi Kalurahan Bendungan menika. Waya nggih matur sembah nuwun. Ingkang tanpa upami mugi-mugi tansah pinaringan gangsar lancar. Rahayu tebih saking rubeda. Amin. Ya sing disuwun ngono mae. Dan ugi matur sembah nuwun dumateng sedaya pihak ingkang nderek sak biyantu inggih menika sepisan Perumahan Dewi Sinta ya kalian Bebek Kalio Jakarta. Oh ya. Alhamdulillah nderek mangayu bagya mugi-mugi awit sampun dipun adani inggih menika adicara hari jadi Kalurahan Bendungan ingkang kaping 108 menika mugi-mugi para warga tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng. Amin. Mboten manggihalangan setunggal punapa. Amin. Sembodo Kang Ginayo Basuki Kang KST. Iya. Wis disuwun kabeh slamet sak pungkure ya Pakmu. Iya. Mulane kuwi awake dhewe ditimbali mrene iki uga nderek ndedonga muga-muga slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Amin. Lan kabeh para warga ing kene tansah pinaringan rejeki kang lancar berkah barokah kanggo samudayane ya Makmu. Sing disuwun ngono. Oh ya. Mengiki uga ya aku arep matur. Oh ya kepiye? Iki besok tanggal 21 Mei malam 22 Mei iki ya tepate malam Senin ya bakal ana acara besar. Apa kuwi? Bendungan bersolawat. Oh ya. Dipun pimpin janipun Gus Wahid. Oh ya luar biasa. Nek ora ana jadwal ya sowan mrene ya. Nderek selawatan ngalap berkah barokah. Oh ya, heeh, sesuk didelok ana jadwal apa ora. Lah iya. Mulane kuwi. Nggih, alhamdulillah dalu punika ugi sinengkuyung nggih menika bintang tamu panjenenganipun Mbah Waluya kalian Mbak Tatin. Ora iya ngono. Iki muga-muga wae wis siap sawega samapta ing gati sawega ing diri. Mong kari diaturi tindak panggung ya mong kari munggah Pakmu. Mbah iya Makmu. Wis ora sah suwi-suwi wae. Diserampati Mas. Heeh, iki Mbah Waluya kersane nyerampat iya Jawa Timuran. Men kaya Remo. Wah, kaya Remo. Beda Remo karo serampati beda. Nek Remo ki tangane tak kaya remote kuwi ya. Iya. Ayo mulane kuwi. Enggak Mas, diserampatke.
sendalku lho, Mbah. Sendalku kuwi ora tenan to. Kuwi mah bar tak nggo midak telek. Sandalku. Konjur nesu ki lho. Ya sing sae nyuwun mic e. Kok diambu. Ambune kok telek tenan. Wis pun diomongi to ya, Pak. Ha iya. Awas kowe. Konjur dendam karo sing jaipong lho. Ditenono sesuk-esuk pun. Ngopo? Ya bubar to. Oh iya. Mosok ya arep ning kene terus. Ngerti sing joget wis mengkis-mengkis kok le ngendang kepenak wae. Lah iya. Sing ngendang mono ming kari ngeplak. Wilujeng dalu Mbah Walu ya. Nggih, wilujeng dalu Mbak Cange. Wah, jan wis. Ku kali Mbak Tatin to niki. Kalih anakku lho. Oh lah nggih. Kapan le ngadopsi? Kok ngadopsi pito? Lah, Iki anakku walon. oh kewalon. Saking garwa riyen berarti. Oh ya bojoku mbiyen mati gek ngepek mbokne iki aku. Aku le gelem ngepek mbokne iki ya tekne ngerti Tatin iki nek urip wegah. Ha iya. Kene gek ngadeg kok anak. Heeh, jumeneng Mbak Tatin ya. Nek ora sedih lho dadi bojoku ya gek game. Ayo kok njur ngalap anake iki lho. Ya langsung dituju anake wae sing ditembung ngono kok mbokne sik dirabeni lagi ngarah anake. Angel lho. Piye, Pak? Waduh aku angger tundang Pak ini rasane mau druk sar. Sego gudeg enang pasar. Lah ya jenengan kan rak ya bapakku to. Lah iya ning rak ya bapak sambung dadi kowe iki ming wong liya lah gek mbokmu mati. Lah mbiyen le ngepek mbokku aku umur pira? Mbuh sing penting wis duwe alis kowe iki. Loh, nek ket bayi rak ya ono alisnya to ya, Mbah. Aneng lho sing bayi ora alisen ki aneng. Ning kowe iki lahir percut ngene ku wis simbreng kae dadi aku genah nek iki sesuk Apa? Alis. Sesuk apa? alise kandel aku lho tenan lho ora tenan aku batin Tenang. wis aku ki ya semboyanku gelem duwe bojo neh ning sing kudu kaya mbokmu mongko mbokmu ki kaya kowe kuwi dadi Lah terus piye? wah ning ngarep anak sambung ki gematine karo aku mbok cangik minta amplop minta ampun tenah Kok minta amplop? nukokke sego campur buntel plastik tak kuangan enak tenan aneng segone aneng mine nek balunge ki pitik kok ndase gereh aku ngisor aneng bayeme aneng mine kok nek duduhe iki kok kaya ronde aku Pedes. terus ana cuwilane bakso lah kok ngisor dhewe iki mak dulit kok aneng es krime tono sego aku terus ngisor dhewe iki sego untu loro Pak, Komplit. kuwi nanggon sing plastik ireng to? heeh Lah kuwi ki arep tak pakake kirek kok. Kok mbok pangan to, Pak? heeh Lah iki ki ngene bapak ki senang plastik putih, kudu senang plastik ireng. lah kele entuk ngendi Lah iki kan aturan kuwi tak Aturan. lupukke. Terus engko iki arep tak mbok pakan kirek. Ngono kok lho. malah enak kuwi timbane lemu tuku sesuk golek nang ngono kuwi meneh aku Loh, piye to, Pak? Ya kan iki wis sisane uang kok ya. mulane kok komplit banget Kaya ora takon sik lho. nek kok sego campur kok duduhe ronde aku ana cuwilane bakso nek balunge ki ayam nek kok ndase gereh bayem mie ngisor dhewe iki es Komplit. batu barangane Komplit kaya. kok ngisor dhewe rada abang terangane kae iki uta-utan Coca-Cola Ih, jijik to, Pak. lah kok kowe ora ngomong aku ya kok Tak ya wis ngomong kae lho, Pak, nang meja nanggon plastik. Lah, Aku kira ngomong nek plastik putih kok wis andang mangkat. lah aku ora ngerti nek nggon putih kuwi lah kuwi tak amuk ya sing ireng langsung Sing gugul ireng. banget kuwi sing ireng kae lho benonot kae
Gak tak buka. Plastike. Tak buka aku kebul wah ambune seger tenan. Wes toalet-tel balunge pitik ngono lho. Kok ndas gereh ning rene. Ngisore bayemi, terus ana cuilan ronde. Ana bakso, lho kok eneng ese barang aku. Ngisor dhewe, cepak iso go untu. Kuwi iki to, Mbah, nek cara ning restoran iki makanan ese kuwi mau kuwi nggo dessert pencuci mulut ngono kae. Nah, komplit. Kayak gur kurang buah kok mung karek kulite semangka. Kandhane kuwi iki bapak ya entek. Lha entek malah sesuk golekno kaya ngono kae. Ih, masa kaya ngono ya kekersa to, Pak. Lah terus kirike dipakani apa? Nek wis mbok pangan kabeh. Lah sing nggon plastik putih pangan aku ke bakal gini. Kowe ki ya ora ngomong. Kewalik. Ya kesusu ta ya wong ya urung diomongi kok wis mangkat lho. Aku ki ya ora kemelek-melek ning rak ya kuwi sing Kemelek-melek. Kemelek-melek iki piye? susu ki ora melek padha wae. Ya ning sik umume iki kesusu ora kemelek. Wah, nek aku kemelek-melek nek aku biyen zamane melek kok. Ayo zaman dhisik. Ki acarane napa Mbok Cange? Hari jadi Kelurahan Bendungan sing ke 108. Wah, nderek mangayu bagya mugi-mugi wonten ing desa pundi Bendungan. Bendungan. Tansah kalih sing sambikala, pinaringan subur makmur, wargane ya rukun, sing nyambut gawe lancar, sing petani ya subur, sing dadi karyawan ya ora leren, sing bakul ya laris. Pokoke sing bojangan nek sewan sini ndang ndu bojo, nek sing ora ndu bojo. Ya. Mulai bapak iki ndang ndek bojo. Nek bapak ndek bojo kan kon njuk aku sing duwe bojo ngono lho, Pak. Angger ngrasani randra kono kae gek mati. Lah apa? Ora. Aku tak rasani wis kejang-kejang mati. Sing kono ning prawan tuwa kae tak rasani malah ya semaput. Wis rasa rabi-rabian. Aku trimo ora ndek bojo, wis tenan. Lah apa? Lah aku. Lah kowe ya ora sah ndek bojo kek. Lah, ya kan aku pengen duwe bojo nek bapak kan wis tahu aku kan urung. Mulane nek urung tahu malah ora sah aku. Lah terus piye? Mosok ya ora duwe bojo. Aku ki wis tau ndek bojo ki ngrekoso. Coba to, lah wong liya ta bojo ki. Lah kok njaluk duit. Lara kok nambahke. Ora ndek beras sambat aku, ora ndek sabun ngomongan. Lah apaku aku ya ngono. Bojone. Nek jenenge wong lanang ki ya ngayani wong wedok ngono kuwi kok. Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa. Wah, nek aku ya ora tak sigar. Utuh. Kan nek bapak ndek bojo, terus aku ndek bojo kan yuk duwe bojo kabeh ngono lho, Pak. Ora bapak ki aku yang gumun lho, pendak aku turu iki ngapa ta glibet-glibet. Lah engko nek cokot nyamuk. Kowe iki arep anakku walonku tak gemateni tenan. Angger kemulmu rada medhun ngono tak unggahke. Angger kemunggahan tak dukke. Lah piye to? Lah kepiye angger kemedunan ngono ki kene iki ora ketutupan. Angger tak unggahke ngono kene medhun ora ketutupan. Lah gregeten ya kemulmu tak lempet. Ya aku malah mulane aku adem. Ya kek wet. Ngono lho. Nek jenenge bapak ki rak ya senajan te bapak sambung kuwi karo anak ya kudu gemati. Nek gematine ngono kuwi ngegek bapak ingin. Walah. Aku ki bapakmu, arep bapak sambung kae. Wah, lah kok kepengin nek kowe. Piye to, Pak? Tak kira iki ya gemati tenan lho. Anu Mbok Iso baro. mati ya. Mbok Cange. Ngacara kleru Mbok Yusuf aku. Anu Mbok Cange Nggih, pripun? niki meng guyon ya ora mungkin Lah, kok wong kabeh ki rak ya nyat padha karo cecak. Mingguyan, umpama tenanan piye? Aja ngono kuwi. Nek tenan piye? Aku ki bapakmu. Lah ya umpamane nek tenan piye? Kan jare Nek kowe meksa ya ayolah. Kowe iki nari ora meksa kok. Oh. Wadur wae. Wong kene iki wis angele tenanan malah digoleki dalan ayo. ya salahe kok ya kon urung nek aku adus. Gayane sabune ijik pontek, Nak. Padahal sabune ya ijik oke. Lah nek ya meng tanganku to nyos sabun, aku ya marep rono, ngono. Nyos sabun tin, lah kok ora tok tampan-tampani malah ketanggor apa to, Kang? Apa? Lah wong ya aku
Aku urung siap nampani kok mbok jok-jokke rek ya. Lah engko nek kecer ya kecemplung nang WC rek dadak gogoh ngono lho. Anu aku ya marep rono gandeng ra ngerti kowe ya nyohin ngono nyoh. Nyohin. Iki sapa Mbak Iki Yati? sapa? Pacarmu. Pacarmu, heeh. Iya, karena sing jeneng pacar ki arep kok ya cok ketrucut. Aku nyotin, tin karo himeh padha lho. Ya beda. T karo S. Kene nyotin ngono. Aku ya marep rono ngono kok. Iki kok wis rumah aku wis ditampani kok urung nyoto aku ngono. Agrono kok nyoto aku ngono ki kok. Keneng apa to kok rada nyoto aku ngono. Kae nyenggol anduk ya. Mulane kok klawar-klawarnya anduk aku. Apa teh? Anduk to kae. Anduk. Kok beda ya karo anduk nggon. Ayo anduk luar negeri. Bedane apa? Anduk nggon aku ki men tipis kae kok kandel banget anduk. Ya Kan aku. macem-macem anduke. Kuwi nek udu bapakku ngono iki ket wingi ya wis tak antel dhewe ya. Aku mbok tok kapake gelem wis aku tenan. Wis, ora usah ngrembug kuwi sing wis ya wis, pokoke sing penting padha rukun. Kayak kowe ya tak dongake ndang duwe BUJRO. Apa? Bojo. Sebab ngene ya, Nduk ya. Ana paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ora ana isine. Ayu kaya widodari nek ora ndek bojo, eman-eman pirantine. Muga ki ana. Bisa. Iya. Mene bapak ki ya mulane gendang ben eman-eman kuwi ya, En. Oh, nek kaya aku ki jane ya ana paribasane. Apa? Ana wedhus mangan godhong nangka. Mlaku ngetan tak cegatik. Mbok bagus kaya Raden Gatotkaca nek ora ndek bojo, eman-eman alate. Alat alat apa to, Pak? Lho, tendro. Kan wong lanang kan duwe pacul, duwe apa-apa. Yo bojone arep dipacul ngono kuwi. Ngawer, anu ngawur. Ya wong tani kok ya. Ayo ana pamundhutan apa wae? Oh, wonten. Nggih niki salam-salam kagem sederek Mas Daga Lovers, sekalian sedaya pandemen Ringgit Purwa. Iya. Ingkang mirsani live streaming, ugi tim streaming Ki Yusuf, ugi kru Mas Goplen, Kopir dan sedaya Mas Gandung dan kawan-kawan, ugi Blend Audio. Iya. Ki nggih kathah pamundhutan sing pun mlebet. Diwaos, Mbah, nyuwun tulung. Ben kewaca kabeh terus mengko dipinangkani mboko siji. Boya. Maca iki nek orang ganjele iki diluwangi iki nekak. Alah. Kanjele apa to, Pak? Nah, kowe anakku gek maca iki. Lah iki ganjele nanti. Ganjel ana kuwi anu kuwi lah gampang. Nggih, Sugeng dalu Mas Dan, Sugeng nyuwun dalu. tembang Gerajakan Banyuwangi Oh, nggih. ingkang nyekar Mbak Tatin. Nggih. Saking kula, Tlutuh Gedang. gedang. Heeh ta? Oh, Tutus gedang tutus jong. gedang jonge. Matur nuwun. Nggih, niki Iki juragane gedang. oh nggih. Ya, Om Dalang Yusuf badhe nyuwun langgam wuyung kalian dadi-ati sinembang Mbak Mega, saweran kagem Mbak Mega. Oh ya, mengko tak lunasane sisan. Oh ya. Nggih. Iki nggih enten saking Pak sapa iki Prawita Utama nyuwun tembang memanik ingkang ngripta Kisun Gondrong. Mugi-mugi sukses dugi tancep kayon. Amin. Matur sembah nuwun transfer 250.000. Saking Pak Rahmat Mendungan nyuwun wuyung kalian perahu layar ingkang nyekar Mbak Mega 50.000 transfer. Oh ya. Saking Mas Yati Tunggak Jati lan Mbak Rini dari Menteng Jakarta Pusat nyuwun gubuk asmara. Kenton kagem Bu Karsinah, Om Kastio, sekeluarga trah Mbah Karnata Sakinun. Ya, matur sembah nuwun ingkang nyekar Mbak Tatin. Sawer transfer 200.000 salam kagem Mansor Laras sedaya. Kru mugi-mugi lancar dumugi tancep kayon. Amin. Nggih niki ajeng pundi riyen sing dipinangkani? Jenengan sing kuasa, Bon, jenengan sing nggih. pundi monggo. Heeh. Iki wau sing klasik-klasik niku didhisikke sing nyantai-nyantai niku didhisikke baru sing apa tempone ngedap-ngedap niku dikerekne. Nggih. Heeh. Ana langgam wuyung utawa dadi-ati men sik minangkani Mbak Mega. Oke, monggo. Kersane jumeneng ben disepoti kanca-kanca. Iya, Cak. Cepat, Sa. Monggo.
Pun ngaturaken wilujeng dalu, ngaturaken kula nuwun kagem dusun Bendungan. Bendungan. Oh, nggih, Desa, leres. desa. Kalurahan. Oh, desa Desa, Bendungan, nggih. Ya minangkani pamundutan. Kemundutan. Arep sing ngendi dhisik? Nggih, napa Mbak? Ya kowe Mboten napa. aroh-aroh karo Lah ngopo wong bedinane ya petuk kene iki ya bar petuk kok. lah ya wong bendina petuk kok ora omong-omongan rak darani satru ya langsung. Ya ora, tak nek iki aku ki Mbak Mega iki lagi ngendikan nak ya tak gatekke ngono Lah lho, iya. Pak. Heeh. Njur malah diguyu ki. Ngono ki piye, Mbak? Ora Ora apa-apa, berarti Ora lucu. jane iki bathuke kok ya ngono banget ki lho. Oh, Aja ngece sampean. Lah ngopo? Lah ngene-ngene iki keunggulane iso nggo bal-balan. malah ya Allah. Lapangan golf kok. Berarti Mas Yusuf nek bal-balan ten mriki? Mboten. Hah? Ora ngono. Paribasane no lho nek jembar iki kaya Ming lapangan. paribasan Nggih ki darat barang. upamane lapangan lha wong bathuk kok nggo bal-balan. Lah sing muni dalange kok. Lah iya hitungane. Wong bathuke jembar ki pinter jare. Oh, jarene heeh. Nek menek mripate jembar ki awas. Nek irunge jembar mekrok. Oh berarti dermis. Boros ambekan. nek lambene Oh berarti mangane sithik. Gila kok sithik. Lah wis gegeden lambe arep mangan akeh ra iso. Ning nyatane sing nyaranke akeh mangane. Lah nek awake gedhe Napa? wis sabar. Bo. Sabar Mbak Tati. Sabar, soalnya ora iso mlaku banter to dadi mengalon. ngece ya Pak. Tak kira nek sabar iki sabar atine apa kepiye. Lah iki gedhe ya mergo mbok gedhekke kok. Wah. Lah iya lek iki ngomongin pirang-pirang taun. Ayo. Masa tak naik kompresor. Ayo. Monggo Mbak Mega. Ayo, Mbak Mega. Ajeng Iki- kami ingkang pundi? Sawerane nggo kowe langsung saka Mas Rahmat Bendungan kene. Anjir. Tampanono nek tak tampani ora oleh. Ora apa-apa nek lumantar jeneng Matur iku. sembah nuwun. Heeh. Iya. Ana ongkos kirime. Mboten pengen nambah. Kepengen janene ya ora mungkin to nek. Mboten saniki lak 5.000-an. Ha iya. Rasa Pak, duitmu cek akeh lho. Yo. Aja kepengen. Apa dhisik sing Ayo. dipinangani? Niki wuyung rupi. Oh, iya, Napa? wuyung. Sing banter nduk wuyung. Wuyung. Nek sing saka kaduan ndak darani nyidam sari. Kaya bedone ado banget. Kok nyidam sari. Buyung kok nyidam sari. Nggih, Ah, iya. ngagem bawa napa? Ngagem Nggih nganggo ngagem bomo. no. Iya. Ben komplit kok ya. Rinosa saya rasa karo saresani hati. Tenan no. Mega Ya, pripun? nyuwara ki wedang pait iso dadi legi. Kok iso? Saking apike. Saking Kowe nyuwara no motor mlaku langsung mandek. ngopo? Kayak bensinnya to. Yalah. Langgam wuyung menika ingkang ngripta Pak Ismanto. Nggih halus ngene iki wis ora usah kowe ora usah nduk Mega Cahayu. Pripun? Kowe ora usah ngowah-owah wajah, ora usah ngowah-owah awak. Aja kaya liya-liyane engko dadak kowe operasi plastik ndak malah celaka. Dah aku. Mah aku nek operasi plastik. Dah. Rasa ndak kaya wong Lah Korea. iya malah aku dadak repot. Repote kepiye? Repotnya pripun, Mbah? Pak, nek wong kene mbok bilih dereng ngerti lho nek operasi plastik piye. Aja nek gugu aku. Piye to? Jane kepiye? Kondak. Nek operasi plastik, Operasi plastik ki wong aluse kok ni wong wedok ki langsung iso dibrengos kok ngeyel ta kowe ki. kok iso dibrenges? Sebabe? Operasi plastik ki si ketok kene kita krek kulitnya dikeluntung munggah. Terus? Nah, kan wulu cumbu jempol ki munggah srek. Terus?
Dadi brengos. Kosek rampung nosek kaya. Masa wong wedok di brengos. Sumanding sisihmu Kok dong guyu iki ngapa ta? Saras ki lek guyu nganti dadi lho. Lha soalé wis tau wurung operasi plastik iki yenan. Ya, njuk piye? Lan ketikan plastik kayak nganggo ember. Selamat. Iya. Tak meneng kowe gak yo. Napa nih, Kang Kang? ngopo kae? Kon lingguh mesti. Oh, sing arep kon Lenggah. nganu linggo, lenggah. Kalau kinten tas yang ngerembak operasi plastik wae. Alah, panggaise mbok baleni. Sing kae supaya kabeh iso mirsani. Iki maksude sing ngarep kon ngadeg. Kewalik. Sing arep ki kon lenggah. Ngarep kene iki lho, kene iki ngadeg. Kono lenggah. Lah nek kono lenggah kowe lenggah ya ora ketok ngono. Yen wis rino enggal ratri kang katuru mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir Lendrit-lendritan ngono wae, Duan. piye ta kuwi iki Kok pripun to Mbah kok Iki jenenge adik gigi. Apa kuwi? Adu geger. Mbok adu karo aku kene teman. Elah. Mau Itu aku nek geger. main geger mau. Alah. Lah maksudnya yo arep apa? Ya adu jangkrik paling ora. tak tresnani lahir batin. Gong Mas, malah ngalamun. Peze. Ngelengkele Aku utuh. ngerti kowe mesti bayangke brengos ta. Kae Serong rampung. sing ngegongke kleru gremenge pencone kok ora ketemu-ketemu. Masa sakmono gedene Barang wis rampung agak ketemu gur ngono lho. Cekelana sing mlentru kuwi lek men ora lali. Apane kaya. Kuwi iki jane bayangke Mbak Tatin iki kok di brengos apa ora ya ngono. Ayo. Raning lara wong kang nandang guyon
Wis jange teko. Matur nuwun Mbak Mega. Iya. Sudah nuwun Mbak Mega. Wuyung. Suarane jos, monggo Wis. iringane ya kompak. Lah nggih. Kompak. Sukoneda. Suka nedo timbangane Rombongan. ora suka. Nah, Di mulane niku. pondoke. Niki ngenten pamundutan mlebet ndi mau ningo. Napa niku? Wonten sing ngersakno jula-juli. Waduh. Lah niki Mbah Waluyo saking Jack Haryanto MC Turi Sleman. Transfer 500 kagem Mazda 300 kagem Mbah Waluyo 100, Mbak Tatin 100. Iki sing nggo Mbak Tatin kula caske sakniki. Lah sing ngene sih, Mbak. Lah kajeng ngene niku men gampang umpamane. Oh ya siap. Ya Terutama maaf ya Pak ya, aku wis dinei ya Pak ya. Ya Ngene jenengan lak engko ora jenengan sing nembang dadi yo akeh jenengan karo Mbah Waluyo le. Ngapa kok kedip-kedip? lan duwe mata lho. Lah ya mau ora ngene-ngene kok dadi saiki ngene-ngene mergo iki. Lah aku ki nek weruh duit ki kedhepku saya kerep. Nah. Apa nglilipi ngono. Ya. Nah, apa yo? Apa iki mau ceritane kon piye? Apa ki jenenge Caping Gunung ya dikompliti lah Caping Gununge sisa. Lah Juli. Ah. Jula-juli terus ya nganggo Caping Gununge barang. Mbah ya. Dibawani. Mbok rene ta, Pak? Kowe ki anakku ya ora usah terlalu kepiye-kepiye. Ayo aku Bapak. ngerti. Lah ya masa ya karo anake kok ya ado-ado iki ya ngopo kok darani jotakan. Ya sakarmu wis dah. Wong tuwa ki anane meng manuk, manut, Ha, iya. manut. Apa? Wong tuwa ki anane meng manut. Kok mau muni manuk? Wong tuwa Manut. Wong tuwa ki kleru ora apa-apa. Ora apa-apa ta. Ya karang liyan duwe kok ya. Duwe kekeliruan ngono lho. Duwe keklarian heeh bener Mas Dalang. Mulane Menika Caping Gunung. Caping Gutruk. Nggih. Ya? Caping Gutruk. Caping Gutruk. Aku agek pilek dadi muni Caping Gutruk. Kan nek pilek iki nek jaman cilik mbiyen disedot ya, Mbah. Ya sedoten. Biyen kan aku dik cilik tok sedot to, Mbah, pas pileke lho. Salah kowe ki. Lah, Kowe ki ora nyedot, lah ngapa? ora ngapa-ngapa. Ayo disedot ya ora apa-apa. Iya dibawani Mbak Tatin komplit. Nggih, siap. Ya. Saben bengi Nyawa. Yo. Suceng nek wiyaga iki suceng dadi pas apa tibane ya Apa? suceng. Suceng iki apa? Pokoke jujur, ora gelem ngapusi iki suceng. Oh, suci ta? Jujur rek suci ki ora didosa nek suceng ki ora ngapusi. Ah, Oh, bahasa kan. menjaga kesucian ngono lho. Kula pait mawon manuk. Kok ngarani. Kaya meso dijawel. Lah kok ya ora dong. Hmm. Yen. Apa iki? Oh, tak kira nyeloknya aku. Yen. Njuluke kancane kok. Lah iki ngundang kancane. Kok kaya menitot ngono lho. Aku nek ya apa ngono ta? Lah kaya gancane Pak Gatot lho Ah. sampeyan iki. Oh iya. Kan aku jenengku ya Tatin Titot. Lah Dadi iki iya. biasa diundang Tot ini aku Kayak noleh. iki sing ladeni Pak Gatot, ki anggur diundang ra krungu meng tot. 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 Aja tatot ngene wong. Pak Ipong kuwi ngono kuwi. Baleni Mas kok yen memasan. Baleni men ra jupuk uwah. Dicek. Yen memajan
Wis sepuh kuwi dadi le jenggleng ora sah dhuwur-dhuwur. Biasane cok dhuwur to, Mak. Nek gogrok. Alon-alon wae wis tuwa ki rasah dhuwur-dhuwur. Lah ngopo? Ndek kowe penak rasah dhuwur-dhuwur. Ku ngene iki alon-alon wis sing Oh, wingi pas eneng ngendi kari dhewe awake dhewe. Ali kok lak jenengan jenggleng dhuwur, aku krungu tek-tek opo. Bingung aku. Apa, Pak? Heh, Apa? ngomong kok lato-lato. Apa? Duwe lato-lato to, Pak? Aku kok ora ngerti lato-latomu. Weh, Piye to? Masa wong tua kok dolanan lato-lato to? aku ki ora dolanan, putuku lho sing nyilakani aku ki. Lah, Lah aku turu miring penak-penak ngono. Wah, lato-latoku lho aku. Wah. apa? Lato-latone putuku ki ketindihan ling turu. Nah, terus Le narik sak kemengah putuku rak ya lara. apa didemok kok lara iki? Tembang. Jero ora gelem neruske ceritane. Aku tak ndelok lato-latomu to, Pak. Lha nek putumu Digawa putune lho sing nggo dolanan. Wis Oh, Bapak ora duwe. Hah? Duwe ora? Aku ki gur takon duwe ora to, Pak? Delok, Pak. wah. Seneng. Weh, Alah sedidik, Bang. ya nya. Endi? Nyongok kuping. Pahit nih, Pak. Oh, ora diteri tenan to. Heeh, pahit. Masa ning ngicipi ngono to, Pak? Lah nek kabeh jenenge ngentekke ora ngicipi kok lemu aneh. Ya, maksudnya ki mbok diseruput sithik nggo tangan cemplungke rak ya. Wah, lah nek panas ya saya nyontor aku kok lemu aneh. Alah duwe bapak kok kaya ngono, Jan. Untung kowe iki di bapak kaya aku. Lah ngapa? Ana liyane aku wis beres kowe. Aku ora Beres apane lho? tegese kowe wis rabi. Lah Oh, aku ya sabar sik golek tukon, golek ngono barang ngrabekke anak ki tenang sesuk nek besanan ki ora sah mikul cikal. Diparut sisan. Dadi malah enteng. Ya tradisine iki mikul kok diparut. Buntelan ngono kae ya, Mbak. Kaya bakul sayur ngono kae. Wah, bandung kacang sisan ora. Aku kok gemes ya suwe-suwe. Aku wis kok gemes kok entuk nggo. Iki larang lho iki ngawur. Apa iya? Lah iki mete iki semene iki 2000 mbok ngawur wae. Ya bejamu. Apa, Pak? Mete. Aku rong delok lho. Wis tak pangan sak plastik. Yalah, ngono kok ya bapak iki ngicipi wedang dicelupke mangan sak plastike. Mau pakanan kira ya. Wah, jual aku ki nyat wong desa. Aku wis tau nang kutha ki suguh bubur. Karo rempel ati digoreng. Nganggo sendok ngono. Wah, utang bubure ning tengah ngono, sepurane tak sanu tempolane tak sendokno trek ngono meng gulung. Trek ngono gulung. Bubure entek ki rempel atine meng glupur bubure lho. Lah ya ora. Sing di omah ki terus mlebu. Piye? Gandeng mlebu. Mlebu tak cekel cek langsung gawe terus sing di omah metu. Nggih ngoten mawon, Pak. Kok nggih ngoten mawon. Isin-isinke. Anu ana di sendok ki nglawan rempel ati ki. Ayo Ayo sing di omah ki anggere nyendok ki del kok kena to. Ngerti trek. Trek gulung. Semuanya ki gulubruk bubur kan. kaya ndok kae ya. Suguh teh celup ya tak udari dadi ra kena diombe. Oh ya teh celup kira ya meng diangkat dicelupke ngene to kok dudari. Serku yo men marem ngono jebulane ya. Oh lah enak iki terangane. Tak ulu wutuan men kaya pil. Kaya apa kae? Manuk kae lho. Sing ngulu tuan. Terus kira. Wah ana kebacut tarup. Ayo. Iki lho lagune yo. Wis barengan dus metu. Ndi? Wah, Ayo. Ya wis asa mikir wedhus. durpres. Asa mikir kerdos. Ki mau ana perlombaan hadiah ya wedhus loro. Oh iya. Oh. Kambing. Monggo Mbah Waluyo nek ajeng request lawuh saged. Milera njaluk rempul ati ra. Mboten nek enten kula mangrajangke laos, Mas. Laos. Heeh. Akeh ya. Ususe men ora panunen. Apa laos kita mbok panu? Oh, lah urung ngerti kowe iki terangane nek Lah, kowe piye iki to? nek
upamane sing panunen nggo ndi? Omong aku, tak gosoke laos. Nggon geger, nggon sikil, nggon sirah, nggon lengan, nggon pipi, nggon dan lain-lainnya. Gosoke laos. Dan lain-lainnya. Wis nang kene wae engko nek kumat ndak medeni iki. Pacita. Jajal bapak nggo lampu ngene lho, Pak. Endi? Kuwi. Nah. Nek kae sing konslet dadane wis ora apa-apa. Lah sing kene iki kok nek konslet. Konslet sak isine. Ben apik kok ya, Pak, ben kelip-kelip ngono lho. Jajan ya saiki iki kreasi nek mbiyen ming godhong nangka disandrati kae. Nek saiki wis nganggo klip. LED. Nek bahaya kae. Mbok jajal to, Pak, kok bapak nganggo ngono ki. Aku wis tau jajal gegeden. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling. Ngape? Capek. Gunung. Ayo, Pak. Ayo, iki wis disawer. Iya. Sing gedhe dhuwur nglonggo nang ngisor. Yo surip trima turu nang kasur. Dadi tanggung citung. Juange meni keri kan. Kene sarep mengo gameli kan. Dadi wong urip dulur aja seneng takabur, luwih becik yo sing andhap asor. Ngono kuwi dulur mesti akeh sedulure. Ayo, Apa makasih. dilatih? Nek bengkungan sing ati-ati warga bendungan sugih rejeki. Nek critane sing anak ngapen wis tak anggap anake dhewe. Tak rewangi dodolan baye ben kena dinyengeri sesone tuwe. Suwe-suwe lah kok anak-anak timun wonge ayu dhuwur lengkung-lengkung. Bapane lunduk kaya wong bingung. Kadang-kadang temulan saru
bon maling bapakne ngrundung karo sarunge dicincing bareng jangkar lawang dikrayah kucing bocah alo ana maling bapakne mlayu nganggo aji sifat kuping karepe ndelik arep golek aling-aling bareng lungguh slenek dientuk kala jengking aku heran tenanan karo bakul sing ana ngarepan bocahe ayu basane sopan aku dadi duwe rasa keprat tak takoni kuwi dinane awan ndruk kowe rondo apa isih prawan jeke wangsulan karo tenanan kula dereng duwe bojo dadi rondo nanging prawan gandeng prawan atiku rada kedanan nek raneng warung sedina atiku gronjalan ora duwe dhuwit tak rewangi golek utangan bar bocahe rabi wong aku mangap kaya garangan ya jeneng wong kedanan wong ya ngukur nek sing ayu ge aku ya ora dadi dhek dirabi wong nek ora gak entek ya gur mangap dadi garangan ngono nek critane ngono den apa aku tuku dawet nang pinggir endlong rambe susuk tak bayar puluhan ewon tak bayar nganggo kricik duit kecemplung pengaron bakule murid ora karuan jare aku ngono golek gratisan duit neng pengaron tak gogok nganggo tangan dawete anjur ora karuan wonge murid digepuk ikulan aku mlayu paraku ngetan dicegat ana prapatan aku dirangkul tak kira bakul dawet jebul wong edan ora katokan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wis kaya hadro iki ngopo iki Piye? Ibu oh nggih niki mah kondak dipangan sithik-sithik Ya lah, Pak. ya ora apa ngono kuwi nek sing jenenge iki ngono ya nduk ya esuk-esuk sing ngene lagi metu sa sekolah wis wiwit nata buku sowan bapak karo mesti sowan ibu tangane ngatung nyuwun donga pangestu awan-awan sing ngene ana tengah sa sekolah atine wiwit bunga gendang mulai ben cepet tekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah sore-sore sing ngene arep ndelik ayo dulur kabeh do tumindak becik karo kanca ora perlu padha serik yen iso ngono conto urip sing apik Apik. nggo seneng nggo bahagia bengi-bengi sing ngene ora ketok sing nang omah ming bapak karo simbah Terus? simbah bengok karo alok ngerti bapak ora nganggo topi Ora nganggo mau. ora kudu nganggo topi nglegeno Bengi sering ngene ora ketok. sing nang omah Seneng mah ming bapak bapak karo simbah. simbah Terus bengok karo alok ngerti bapak ra nganggo topi unyeng-unyeng ketok ngene lho maksudnya wis ana komplite to oh jana terus e to, Pak. Lah ya kayak kepiye nek tadi terus. Nadian enggak Nadyan wadon sarata Soros leng mandang sawan
Ora